Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatus sadisata asrota utawi pengendikan sing nomor 16. Ila dingendikake annas sahwata temen setuhune nafsu utawa kesenengane brontoro donya iku tusayyiru dadekake apa kesenengan marang ngikuti hawa nafsu, dadekake al-muruka ing wong sing mulya ngabidan dadi kawula, dadi wong sing ina. Fa innaman temen sune sapane wong iku ahabba seneng sapa wong saean ing suwiji-wiji bahwa mongko utahi wong mau iku ngadu dadi kawulane. Wasobru utawi sobar iku yusayyiru dadekake apa sobar anabida ing kawula, dadekake mulukan ing wong sing mulya, dadekake ratu, dadekake raja. Wong sing gelem sabar, wong sing derajate ina iso dadi mulya. Di anang ngabda temen stune kawula disobri sebab sabare iku yanalu merkoleh apa wong maing perkara turidu kang dikarepake. Wonten ing makalah nomor 16 punika niku dipun ngendikaken sapa wonge sing ming nuruti hawa nafsu, ming karepe sak senenge dhewe ora manut sing diatur. Nek ana aturan senengane nerjang-nerjang niku senajan to dhewe wong mulya mesti bakal dadi wong sing ina. Gusti Allah bakal paring maring wong mau sing senengane nuruti hawa nafsu bakal dadi wong sing ina, wong sing ora kajen. Contone napa? Nek cara teng negara niku wonten wong sing mulya, wong sing duweni derajat pangkat. Nek dheweke nuruti hawa nafsu, nuruti karepe nafsune dhewe, ming sak geleme dhewe, terus dheweke iki duwe jabatan, terus korupsi. Niki senajan to wong sing mulya niki akhirnya tercekel korupsi dadi wong ina. Karo maling we kajen malinge niku padha-padha le mlebu penjara. Senajan to dhek jabatane dhuwur wong pangkat ning karena dhek iki nuruti karepe nafsu, nuruti hawa nafsu. Mila senajan to dhek iki wis dadi wong mulya, Gusti Allah arep jatuhke gampang. Ora nganti dinan-dinan, ora nganti jam-jaman. Iki akhirnya dadi wong sing ina. Contone kata wong sing kecekel KPK. Kecekel KPK niku mung wektu 10 menit. Dene maune dadi wong pangkat, nek terus ditangkep pro KPK. Sing dijenengke tangkap tangan nika. Itu 10 menit, 15 menit. Yang akhirnya nopo di penjara nanti tetahunan. Contohnya, maune dina iki mulya, sesuk wis dadi wong sing ina, wong sing ora mulya. Contohnya nek wong pangkat ngoten niku. Awake dhewe ngoten. Awake dhewe niku dadi wong sing nang masyarakat umum. Nek coba mang jenengan orang manut masyarakate. Terus nang masyarakat niku jenengan gampangane sak senenge dhewe ngombe mabuk-mabukan terus ngrusak badane liyan. Dan iki mangke jenengan terus senajan wong sing kajen ora bakal kajen. Teng masyarakat ngoten. Teng keluarga nggih ngoten. Teng keluarga itu mangke jenengan kok sak wiyah-wiyah karo keluargane dhewe.
Napa mangke keluargane dhewe nggih ora bakal ngajeni awake dhewe. Senajan to jenengan dadi wong tuane umpamane. Nanging semanten ugi nek awake dhewe niku sabar nglakoni takdir Gusti Allah. Niku mangke senajan to jenengan niku mung wong sing ora mulya, Gusti Allah paring kecukupan dhateng jenengan. Mata pencahariane tiap harine iso cukup. Tiyang gesang niku sing goleki ora le sugih. Tiyang gesang niku le digoleki le cukup esok iso masak, iso mangan, iso liwet nyukupi usaha keluarga, kurang gerangsang. Kehidupan itu saya dibatasi ngoten niku. Senajan to dhewe duwe duit akeh. Nek nek duite mboten barokah dilalakne. Ono-ono wae cobane. Lek arep ngentekke bandane niku cepet. Dilalah upamane niki. Wong niku kok nuruti sakleme dhewe. Bandane ora sekali nyambut gawe resmi. Bandane oleh golek-golek. Dilalah Gusti Allah niku arep njaluk bali bandane cepet. Dilalah upaya hubungan. Gitu? Orang nganti dinan-dinan 10 menit, 20 menit, sak jam niku bandane langsung entek. Karena apa? Globong karo geni. Niku Gusti Allah nek nakdirke njaluk bali kalih bandane sing ditolong niku wae tarik kembali. Mboten ugi nek awake dhewe dadi tiyang sepuh. Didik putra wayah ora nganggo kesabaran. Iki mangke putra wayah malah wani. Putra wayah dikandani, dikasar. Niku mangke kula yakin ora bakal manut. Ning malah wani mbantah karo wong tuane. Cobi jenengan nang gateke. Wong sing biasa nangani anake. Niku ora mangke anake ra wani bales. Nah cilik-cilik ngaten iki mboten wani bales. Ning mangke cobi umur 15 tahun munggah. Pun wani bales. Nek biasa dikasar, ditangani. Tur bocah niku nek kulino dikasar, kulino disengeni, niku diandani angel banget. Malah saking pun ngapal cara barane wis ngapal wis saking kulianane wis luar kepala. Niku dikandani wangel. Niku teng sinten mawon padha mawon. Anggula nggih ngoten. Kula niku nek ngandani bocah kadang-kadang nek kasar, ning nggih dadine bocah kadang nggih wani mbantah. Mboten namung jenengan, kula niku nggih ngaten iki. Sami wong kula niki ya kados jenengan. Ana nesune, ana sabare, ana nerimane, ana ngersulane, ana nesune, ana nggih wonten iso ngomonge. Niki kula nggih ngoten. Dadi niki pepele nggih, pepenget dateng kita panjenengan sedaya. Khususnya pepenget dateng kula piyambak. Dadi nek didik bocah niki nek teng makalah 16 niki dingendikake. Nek arep didik bocah kudu akeh sabare. Kudu akeh ngomonge. Nyengeni bocah kena, gitu. Nyengeni bocah kena ning aja kekerepen. Aja kekerepen soalnya nek bocah kerep diseneni malah bocah wani bantah. Nek didik lare niku cukup dikandani, aja tangane maju. Nek nanti tangane maju, bocah sak umuran ngeten iki kaya dene flash disk. Flash disk niku iso merekam napa wong tuane sing dilakoni. Mangke disetelin napa nek pun 5 tahun, 10 tahun selanjutnya niku agak disetel karo bocah-bocah niki. Bapakku dhisik, ibuku dhisik nek andane aku ngene iki. Terus akhirnya ditiru. Terus akhirnya wani siambake. Teng mriki nggih ngoten. Kula niku kok nyanyi bocah. Kula undang tak kon ngaji. Senengane jawab mengko-mengko. Wah, pun kari dhewe
pun mongko-mongko terus nang mburi, biasanya alasannya jame wis setengah 8 punjul. Wah niku arepe le ngaji ning setitik. Niki sing biasa ngoten niku krasa niku tak omongnya ngoten. Sing biasa ngajine bantah. Kula niki teng mriki jujur mapan jenengan. Putrane jenengan niku ana sing gampang dikandani, ana sing angel dikandani. Neng mbok yo kasih ngangkat, mbok sing gampang. Niki kula kan nunjuk sapa-sapa nggih, ning sing krasa mesti sing lakoni. Panggere kula kat ngaji, alasane kok kari wae. Ini bar kula nyanyi bocah iki. Napa melih nek teng mriki nggih, kula niku nyetreng bocah. Niku sak perlune bocah niku ben dadi apik. Ben mboten liar gitu. Kena dikandani gitu. Kula niku nek bocah do ngrumpi teng liyane iki kok ngaji nang kene kok ngrumpine nang liyane kene. Niku bocah kula parangi kula sengeni. Pokoke kowe nek arep jagongan arep ngrumpi nang omahe Pak Hasan. Aja nang omahe wong. Iku kula bola-bali agek minggu-minggu niki. Marani bocah tak parani takon balik. Niku kula napa tujuan kula? Aja nganti ganggu omahe tanggane. Aja nganti ganggu omahe tanggane. Nek adik-adik cen niate ngaji nang kene niku yo nek jagongan tak sediani krosi loro. Engko tak sediani penekan ya, senengane penekan tak sediani penekan. Niku anti roke suwek barang tak ujon. Penekan kecakol aku roke suwek simbole para dene sambat nek ngaji roke suwek. Pun kula Jawa ana. Sare bocah seneng penekan tak sediani penekan. Ning sing kula jaluk aja ngrumpi nang omahe tanggane. Niku dadi supados maklum sedaya nggih. Upami putrane jenengan ki laporan nang omah. Laporan nang omah aku disengeni Pak Hasan nang kono, aku nek ngaji kok disengeni. Lah niku jenengan pun ngerti alasane napa. Alasane napa kok kerep kula sengeni? Alasane napa? Siji, nek kon ngaji angel karepe wegah ngaji senengane ning jagongan nomor siji, nomor loro ngrumpi nanggone wong liya. Iki mesti kula sengeni karena napa kula ora seneng bocah niku kulino ngrumpi nang tionggon. Nek jagongan ya nang omah, nek agek ngaji jagongan ya nang pengajian. Anggone ngaji. Soale napa? Nek ngrumpi tenggene wong niku rahasiane iso ngomong tekan ngendi. Leng ngomong iso lepas. Nah niku. Ning nek leng jagongan ngrumpi nanggon pengajian omongane mboten mungkin kebablasan. Niki, dadi upami jenengan kok nang omah dilapori napa-napa teng mriki niki kula sakniki matur lih jenengan putra wayah jenengan kados makaten nek teng mriki. Dadi kadang kula sengeni, kerep kula sengeni teng mriki. Karena napa? Jadi kok niat kula bocah ki ben sregep ngaji dengan kesabarane jenengan kados makalah ingkang nomor 16 niki wau kesabarane jenengan teng liya perintahake bocah kon ngaji teng mriki ben bener-bener ngaji. Ora pindah le ngrumpi, ora pindah le ngrasani tanggane, ora pindah le ngrasani kancane. Tujuan utamane teng mriki. Kula nggih kerep muni ngaten. Kowe nek wis tak gelem ngaji, mbok wis rasa mangkat dene. Rasa ngaji pisan malah Pak Hasan ra nyeneni kowe. Ning nek kowe jeneng niat ngaji dene, Pak Hasan nyetreng kowe. Kula anti kerep kula ngaten kene. Dadi kadang-kadang nek mangke laporan nang omah, niku bocah niku nyok abang dikandake ijo-ijo dikandake biru. Mila teng mriki antarane pengasuh kalih jenengan wali murid niki kula terake napa wontenipun. Dadi nek bocah ngrumpi napa wong liya mesti terus ngene. Karena napa wis siji ngrumpine niku omongane bablas tekan endi ra terkontrol, keduane ganggu omahe tanggane. Ganggu omahe tanggane kudune ora nggo ngrumpi jenengan
Terus nomor loro, bocah niku teng mriki ben niat ngaji beneran. Nek ngaji ben tememen. Ben ora minggu-minggu. Anti kerep kula Mbak Salma kula go contoh. Nek can kowe duwe PR gawa dhewe. Digarap nang kene nggone padang. Nek kurang padang bahasa Jawa duwe serep lampu akeh. Digarap nang kene. Nek bangane nang kene mung jagungan dong rumpi. PR-mu gawa dhewe. Kaya Mbak Salma. Mbak Salma iki bendina nek ora pas ngaji garap PR nang kene. Niki kula pun nyontoni kali bocah-bocah ngoten niku. Ning ya ora ono sing kodal. Alasane nang kene pikirane pecah tekan ndi. Alasane nang kene rame ayo nek arep-arepe ya anggere kowe sinau nang kene ya mesti do meneng wae wong sinau ra bakal bengok. Ini nek Mbak Salman kula alum saestu. Bendina nggawa buku pelajaran sekolahan digarap teng mriki. Niki kula nggo contoh pintu-lintune. Nek gelem ngoten niku, kula yakin nang omah ora kokean tanggung jawab PR, nang kene ora kokean dolanan. Nek gelem nglakoni, nggih. Bocah niku karepe warna-warna umume bocah niku pengen bebas.